Dari pom bensin nggih, dari pom bensin. Jaranan Dewi Sekar Tanjung, Istana Alas Purwo. Dari Rogo Jambi nggih pimpinan Putra Bawono lur ya. Iki biar bagian sampai ngono mrene anu gua. Ambek saya putih mrene wake iki kae. Yo. Panis mulai sore kae. Iya kan resepsine. Nah, terus Pak Putra nang arep karo Sidoma, Pak Dikono bentuk mau fotone di tengah-tengah. Pak Mesar. Tolong jeluk. Anu bodhok kari kotor. Nah, di tengah-tengah Pak. Madhepe ora kabeh. Pak Kabu sebelah ini, sebelah Pak Kabu. Nah, madhepe ora kabeh. Jadi foto. Nah. Monggo kita di tengah-tengah. Nun sewu nggih, niki kula namung netelaken ingkang gadhahaken menika Ibu Luciana Rikala Senaken. Ibu Luciana niku nate janji utawi nate nadaripun benjang mbok bilih badhe nikahaken putra lan putrine, putune akeh disunatne. Nadare ngono kuwi. Lah nadar kuwi cara wong Jawa kuwi padha karo wong duwe utang, kudune dibayar. Perlu dinatasi semacam prarawuh bilih sakjane itu sunate wayah saiki Pak. Pernah bocah gelem kita ganti jalan saiki sunate kok bulan Maret. Kalau saat ini Ibu Mesiana sampun keluar hujan, mugi-mugi ujare Ibu Mesiana sakuta boten-boten alangan rubeda punapa, ampun wonten bumi nate janji, ganang nate utang, boten wonten sengkala. Sengkala kang saking wetan tinulak bali mangetan, sengkala kang saking kidul tinulak bali mangidul, sengkala kang saking kilen tinulak bali men, sengkala kang wonten ler tinulak bali ngaler. Sengkala kang wonten tengah nambah teguh Pajar udah keselap. Pajar wayu misalkan pakai itu yang pinggir dinten iki sakamenipun sedaya prarawuh kabeh ngejani nggih. Niku Pak Pesat dipaten teng sudah balik. Nah, nggih karepane nggih. Monggo dipun sekseni mugi-mugi nadare Bu Mesiana boten wonten alangan betul menapa sageta rahayu rayu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
mrene kae mau kene tok ya. Bisa berubah kok. Berubah. Yang rokok anau. Sampai Mabiang.